Nggonmu iki to. Remolan. Lah teko kono to. Oh yo lali yo. Lah ya berarti iki sak tak bangun aja ampun. Oh ya sing goblok ya ora aku iki tok. Ngapa jeneng lali ora tak babaske rono. Ning bose ning aku ya sayang. Ya cinta. Ora sayang. Ayo satu dhisik kok arep nampa. Satu dhisik kok angger arep ngene lho. Batse. Iya ya lah. Paling endak kowe iki lak yo ngerti to acarane ning kene iki apa. Acara to? Wis semene omahe si Roman ngarep iki lho. Udu. Lah tulisane apa? Halal bialang Sinoman Mudu. Sinoman. Diketuai Bapak Kalimantan. Iya balu sekalian tasyakuran keluarga Balurang Kalimantan. Oh alah. Lah kok tegalan dirusmekne potonganmu moncrot. Ini apa dikene rono? Wong kene iki seneng kuwi iki lho nggih. Iki sadino iki ya jane. Ngelekne. Wong kene iki istimewa lho. Istimewa. Kok sampe adewe ora perform sing apik. Oke. Iki ora dipindul. Contoh Sinoman kene lak gawe acara halal bihalal. Kaya Kuwi lak kaya gawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. piye iki? Layatul bulu al jannata konti. Sapa wong sing ora gelem silaturahmi ora bakal ngambil swarga. Oh. Lah iki apik lho Sinoman kene iki tepuk tangan buat Sinoman. Lah Balurang niki wau nggih damel acara tasyakuran. Sapa wong sing gelem ngawujudaken rasa syukur marang Gusti Allah Pangeran, nikmate bakal ditambah. Lan sapa sing kufur, sesungguhnya azab Allah adalah pedih. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Bocah iki bocah nek Aku ki apa? Tanggapan sekali petetet dongane gur kuwi. Dongo ini. paling endah. Lagi aja sampai kok didune pinter. Ya, Gon. Iki Allahu Akbar, siap. kanggo Sinoman kene to. Sinoman kene. Aku seneng karo Sinoman kene. Lah kok ngopo seneng? Mentem yo mentem tanggung jawab ning ora lali 5 wektu ning yo cinta budaya. Ya kuwi lho sing apik sangga Sinoman kene iki alhamdulillah. 5 waktu terjaga. Terjaga Sosiale apik. apik Terus ora eling, ora lali karo budayane. saka Balurang Kalimantan sak anake Balurang kene kabeh guyub rukun dadi siji muring-muring budaya Ponorogo. Nyatane lenggah nggih. Tepuk tangan Balurang. Iki nek dongane. Dongane apa? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Oh mati kita kan iki. Mati to. Coba mati kita. Doa Pak doa ini. Ngopo ya? Mati niki wae mati. Bismillahirrahmanirrahim. Masa mati nang lho. Mati. Ya urip ngono lho, Jen. Oh itu Mas. Dari luar. Alif delapan. Dilanjutne meneh paling ndak pola sing apik. Oh iya lho. Wong adewe iki wis duwe bocoran. Bocoran. Tanggal 26 Mei insyaallah adewe ditimbali wonten Kalimantan mriko. Luar biasa. Dalam rangka kowe kira-kira dipakane boyo. Coba Pak. Orang ini boleh makan. Coba. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya habis beli reyok kemarin 150 juta. Bulan Mei, insya Allah hari ulang tahun saya. Jadikan sama penganut saya undang ke Kalimantan. Oke. Mudah-mudahan budaya ini
ini diuri-uri, ini warisan budaya nenek moyang, harus bersatu padu di antara suku dan bangsa dijadikan Bhinneka Tunggal Ika. Insya Allah jadikan 6 penggandong 2 saya undang. Transport PP berapa? Siapa? Saya siap tanggung. Oke? Tanggapi kan dia macan. Oke. Ya. Loro matamu. Nunggu matamu. Modok tanggapi tanggapi. Aku sampe Bengko ganongan. Ora mbak Lurah iki seiya sekata padha karo Aku adine. WA gue. Heh? WA. Ya WA nek wong Bagi, mungkin kalau jono nomor WA jenengan dan wong budhe ke DP. malah kowe sing ngeyel iki. Kalimantan Pulau dhisik sing apik. Untuk 150 profesional. Nah, iki lho. Menika arep apresiasi Sing romantis. Nyapa? Pengojo nyampuri ber, sampuri ber. Lah kok kuwi sing gregejian iki. Menika arep apresiasi polamu. Oh, alah. Ya wis tak kok udik ngene. Ranjingan ngono kok. Tenangan lho. Terjemah bahasa. Lah ngopo? Taikan. Bangga otot. Maksudnya ki kono menika lak wis menak. Enak cemot. Lah sakek pleke karo kowe. Lah apa? Berkali hangos. Wis tahu. Desa teko kono lho iki. Paling enggak diapresiasi ngene iki lak ya wis matur suwun iki. Lah kok nyapa to kok ora pati semangat ngono lho iki. Wah, saya Jebles semua. wah, ini gak pakai duit. Nah, Sebenarnya uring-uring budaya. Pilih tonggo sing kerja ado tetep pilih desae. nah kuwi lho terbukti Mbak Lurah menika sosiale wis apik. Jabat ning Kalimantan, mantuk nggih nglumpuk ning masyarakat tonggo Teparo lho. Eling karo tanggane nggo eling karo kancane. Nah, ini kelak wis dicatet dados amal jariah nggih ngoten nggih Mbah nggih. Mugi-mugi diparingi sehat selalu. Amin. Rezekine lancar. Amin. Sok tahun ngarep Napa? rokan. Gantungan tok. Apa tengahmu gantungan tok iki nek musola terus piye? Hari-harimu Bang Tewel. Politik Betul di Kalimantan. Boyo. Ya ora lan nesu ngono kuwi masyarakate didongakne nggih. Pak Bu, Mbak, Mas Mar kowe
budaya diparingi sehat selalu. Amin. Rezeki lancar. Amin. Ojo wale-wale nonton budaya Indonesia arep Ponorogo. Ya amin. Niki nun sewu nek ditanggapne reok ngeten iki sami remen napa mboten? Seneng kabeh lho. Ya, seneng ora. Lah niki ngeten lho Mbak Lurah. Dados masyarakate nggih seneng dados benjang niku sesasi pindho reokan mboten nyobi niku monggo. Mbak Lurah mah ngomong aku. Nyapa? Ning kene iki seminggu ping 3 iso. Malah seminggu ping 3. Kelintut. Nyetel YouTube ya basa kuwi basa dhewe. Dilanjutne disowange. Dadak merak ya papat.